Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Nah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat nggih. Getuk ya, Pak. Getuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja, Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahayu. Getuk, getuk. Oh, gedok. Iya. Rock and roll wani? Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya, kuat. Telaknya aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana? Kita di bawah saja karena Oke. Oke, oke. di atas Siap. itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati loh. Saya kulina di bawah. Ah. Ya. Besok langsung kemana, Nduk Cahayu? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini, Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi, Pak. Masya Allah. Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Gedek ya Mbak Niken? Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri alan bebek. Alan bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye? Lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igit. Toh, mirip Tapi pasaran. versi Versi muda. orang. Ora Sasa kakak ngomong Git. Ayo kenapa Git? Nang git iku git. Bagus sih we Git. Gedok Dok ya. Hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lera kuat takut sunjungan ya? Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Nat anu. Ora pas lho ki buat Munarto. Ora pas. Sore-sore padalan, ayo konco dolanan. Rene-rene Getuk. asale saka telan Moto ngantuk. iku tambane apa Getuk, Nduk. asale saka telan Yen rapet, Nduk. hatiku rada gelap mas ojo ngono Yang kedua, rock and roll. Sore-sore panjang
Aduh. Asale suka dalam Ayan rapet hatiku hati gelap. Tepuk tangan Tepuk buat tangan, Niken tepuk tangan. Salidri. Niken Salidri. Luar aman ya, biasa. aman ya. Aman. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak nek ada nyuwun. masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas. Profesional. Masya Allah. Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki lho sini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin keris. Barek munggah panggung ngadep debok ning isor bencong. Wih Nah, langsung. itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. Niku Pak. Profesional. Mas Yawi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban ya panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, toh, Seni Mas? itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo Es- nek? es- Tegelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, kerjakan. Bapak. Gubuk Asmoro, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu ini? Apa ada apa Oh, iki? Pak. Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi tarik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing Oh, loncat. ah. Bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisiin men. Heeh. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Yo, coba kaya ngomong. Duja Laras Indonesia. Cantiknya Niken Salidri. Bisa memang ngalah. Sanggo.
Ana sing mesa-mesa kok ngisor nduk. Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya, Pak. Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Seru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenang. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning lho. Itu loh apa? Kenapa Kok lucu? disusul ada dularku wae. Wala Sanju Itu toh. adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngadeg kok sik Sanju. Ngadeg kok sik ngadeg kok. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngan rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono wae ya, Ji ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi, engko wis lah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Satu lagi. oke. Oke, lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya, Iya toh, Pak. Kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Salim. Kira lek Akbar niken lek. Tak kangkoi buka owo. Ya ora wong Lah ini nyatan kok nggih kalih niki Mas TB. ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Pak? Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane.
Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang. Yang, Mayang nggih iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi iki lho, ayo. Apa? Lho, gunjing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan Iya, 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 butuh iya, to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu. Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Bokongan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora lo keluwian. Sampeyan sakit to. Kae. Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Paksing. Lene jaran peceng le. Samboyo siaga. Yo. Ya. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, Pagu Kediri. Nangis sajroning atiku nalika sliramu aku alo apa sliramu ra krasa aku kudu karo sapa suwun rina lan wengi
Aja lali babale. Ayo, sebelah nih. Yo. Celek nyusul. Aduh, yo. Po. Sauto, ayo, ngobrol. Ayo, yang ngobrol ya. Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon. Wayang wong, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku bakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi.